Tengarang nengnya jo. Goro Gamsa Tetekat Yabo Jok lalayo sapi gotong royong nyambut gawe sayur-sayur rukun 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 jane auto kang wonten pun dita enteng wonten ing Paseban Jawi Sang Pujangga Sekti linangkung kang lagya hanya mekan syarat sarana pakarti kinarya kanggo jangkeping syarat sarana sesaji kinarya arso anglarapaken para kadang prajurit turangga kang badhe mijil tumuju nek ing madyaning pawiwahan kanthi hamantap japa mantra andhet donga Sang Pujangga Sekti kok sama ngumpul ngumpul ing antariksa pinongok panyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ing pancen mung sekedha tinampi para prajurit turgawa senyo mijil tumujuning pagelaran Jawi kanthi hanitis turangga kokos kepelindo otak mancing oneng ontorikso Sang Pujangga Sekti hamantrap jopo montro sikro kepelung bumrang sarjana
jonggo sang telinangko. Sing penting tertib dipun aping-apingi piyambak monggo mboten napa-napa badhe gabung kalian kawula sakonco. Lo, ah, ay, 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 oh, yeah.
sing